warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku ndulang Mbah Queen, guys. Nah, habis setengah porsi sudah nasi pecel. Tadi tuh sebenarnya tak syuting, guys, cuman salah selang waktu, jadi tak ulang lagi. Dadah. Makame lumayan, guys, tapi yo kuwi kudu dihapus-hapus nek ndang mangan gek ndang mari. Tapi nek wis emoh banget gak tak paksa. Wedine soalnya wetenge kebeken roh muntah pisan neh. Soalnya biasanya karo nangi ki rong suapi wis, soalnya nangi gak iso maksa. Maksa tuh bukane netel-netelno terus dipaksa mangan wong loro dipaksa mangan ki gak guys, ancen dok iki wis gak doyan mangan. Dadi nek ora dhewe sing pinter-pinter maksa ngapusi, yo gak gelem mangan sak sendok ring sendok wis kan sakno lambunge malahan. Ki mau setengah porsi karo gorengan. Mbah nangi mau mbah nendi kayane metu ketoken guys mbah nang. Mau esuk ki jam 5 mau tok aku ki jare golek sayur ge enek ngono to. Aku metu. Delala yo enek bakul Mbak Ima ki. Prei. Terus tak kei duit dhewe tak kon golek jajan soalnya kok aku ngalor guys nang Madung Sambi. Soalnya kan aku laju kerja ning kono pisaneh weh. Rambutnya gong tak jongkasi guys ngosik. Soalnya lagi tangi turu wong. Kita esok mau jenis 4:30 mau ketap kedip dik nih. Apa nih yang suwi? Iya, wis tuwek rande untu. Entek setengah porsi guys mami. Sebenarnya ki mami ki gelem guys cuman aku wis wareg. Ket mau ngokon aku mangan guys, ket mau tak dulangno dekne kowe ndang mangan ngono. Ki ndelok kok mami oke. Nang iki go masak guys, aku mau share ku penyayurno sop, ndelok renek bakul, mbok mau nganu pake mau takon golek sayur mau sisan dekne tuku bensin entuk sayur buka. Soalnya aku nanti mau ke rumah Mas Ari. Habis ini siap-siap habis ndulang doe. Tak engket rambutnya dulu. Dulu tuh kemarin tuh tak beliin 2 tapi ki mbah disimpen ning ndi? Jeruke ning ndi entek to? Jeruke entek. Gak krungu guys dene gak nganu. Gak tak cetha sing jak omongan. Wis nganu guys, wis pikun. Wong ora aku ngono kuwi. Tekoki, aku ki sapa? Oke lho guys ketok didelekno ning kono karo dekne. Dipangan. Aku ki sapa? Lah mbah kowe sapa? Anake sapa? Jare guys. Aku Ica. Ica sapa? Yo Ica putumu Oh alah Ica, ngono kuwi nangis dramane. Anake sapa? Ngono iki guys. Ya anake sapa? Aku ya anake Padi, aku ngono. Padi sapa? Panggah ngono guys, wis pikun dekne. Ya. Tak oke guys, dengaran. Ceblok, ya maaf toh. Gak sengaja. Ini mau papat guys, gak salah entek dekne wisan ki, wis entek loro. Ki, iya entek loro. Gitu geli karo dekne. Dekne doyan kok guys sambel pecel maune yo pedes-pedes kono mbok ngrasakno yo. Kemecer late. Ketagihan. Ngapa we gatel sik tumonen to? Engko tak golekno obat tumon nek aku balik kok ngene Mas Ari. Isik tumonen. Dekne ngerti des sing atus sing ndi ngono digewak karo dekne.
Ora tetes sak. Gak pedas. Mak saya ngatas memang paling. Ya Allah guys, entek guys go sabungkus. Mbok nang. Iya iki dikelompokne ngono lho. Nak toh? Tekan iki mbok nang. Oh, segone dikelompokno ora oleh ceblok. Iya. Kuwi buntel Ki mau ki tekanku. Pak iki gur tuku rong bungkus ge soale doke kuwi nek ditukokno gak tau dipangan endinge gua. Tuku loro. Terus tak pangan sitok karo gorengane kan ditinggali telu. Tak tawani ki ndelalah gelem mangan, ndelalah entek sak bungkus. Bindang sehat. Ket mau ki kowe gentenan kowe panggah ngono. Ket mau wis tapi didulang panggah mangap iki, guys. Piye lah jane? Wis didulang panggah mangap. Ces. Entek guys sak bungkus. Malah beneran nyenengno mangane. Lanjut nanti lagi ya guys. Ben gak bosen iki kayak. Terus kontangi tak kuncir. Anu guys, tak kontangi tak kuncir sik. Tangi, kunciran sik. Jokasan. Oh, halah ya jero iki tempet tenan. Karek telu guys jeroke. Kemudian berarti. Mas ora tak koyokno. Kunciran sik. Kunciran sik guys, rambutnya kayak susuk gagak. Maaf ya guys, aku nggone kene sak nggone sempit. Soalnya kono tipis blabake, wedine ambrol praya. Blak ning kono. Awake sak sumpel bom ya awakku. Tapi guys, mending guys, biar aku sumpah awakku saiki rada enteng. Jane iki lek nali piye ta ya nali betul-betul tali kolor katok biring di tali rambut. Ku mandi guys doke. Urung tak dusi. Engko bar iki tak dusi. Sing lurus kok. Iki ya lurus kok Sing lurus je. Karena dok iki kan mau primpen to. Sik sehat terus ya resik. Dadi meskipun loro iki pengen ya rapi. Tapi mergo keadaane ora nek sing ngopeni dadi ya kok ya guys. Sampeyan roh dhewe. Sing ngopeni kecil ya. Anjir ki sitoke wis bakal guys. Nek nangku diundel-undel guys, dadi loro nih rambut. Adus ya. Adus ya. Adus. Adus. Ya. Ben seger adus ya. Adus. Ben seger. Apa? Adus. Gede apa? Adus ben seger ya. Lho. Nek dijak omongan Dek. Gak. Lah wong nek dijak omongan Dek malah guyu. Adus ya. Adus. Aduh, Heeh ya. kuanget kok. Ora anyep ya ini ki seger ya. Lah kok emang lho. Ambumu pesing. Ambumu pesing. Kalepen. Ambumu pesing nggih. Dok. Ambumu pesing. Pesing dia aku kok ngapol. Oh, bengi iki gak ngampol. Kok? Masa? Oh.
Gitu menjauh berangkang. Soalnya dok iki nguyuhe wis amit nenggok kan guys, nenggon. Lebih ambrol guys geledak. Nanti Budal Taiwan. Aku tak budal Taiwan ya. Aku tak kerja ning Taiwan ya. Ning luar negeri. Aku. Loh. Aku tak kerja ning luar negeri ya. adus. Loh, kok malah adus ki piye to? Aku tak kerja ning luar negeri ya. Mbah. Loh. Piye to, guys? Kuncir guys doe. Seberak kuncir. Ki nangis kita irung masak guys. Aku masakno guys, kete sok metu renek sing dodol sayur, bukane ra gelem masakno. Mana tak dolan guys gue pecel mau. Bedet guys. Kerja ning luar negeri aku. Kerja ning adoh ya. Ya guys, makame wis selesai guys mau. Arek saiki dene wis ngene wis sarek ngono dadi aku gak mau wedine kok balik to. Parken. Suasana nih. Bak tebu, jagung, emai, nangis. Lanjut mikir doi. Karena rambutnya amburadul kayak susu gagak. Ini semuti. Kok susu gagak guys rambutnya. Selesai guys. Oke guys, karena video setoran pertama nih cakwi urung ditutup, jadi tak tutup ya guys ya. Lah salah siji apa jenenge nyapo aku ngakon bocahe laju salah sijine ya iku barang contone guys. Dadi wonge ning desa ning Telaga Tuwung kuwi ya ben iso karo Cramana nyandak-nyandak Mbah Marsam wedok, bantu-bantu sak isone lah Cramana mbah ndulang mangan mbah apa ibarate ngono kuwi. Terus nek untuk masalah ibarat kata kedepane Mas hati-hati kok nek kecewa koyo sing wis to. Kok aku yo matur suwun wis sampean elingno, tapi seenggake aku dhewe karo Ajis wis Cramana wis tak watesi awakku dhewe Cramana kalaupun naudzubillah imina min dalik ya enek kejadian sing ora-ora ya Cramana ya wis memang kita ya mengikhlaskan ngono lho guys. Cramana ya memang berarti kan memang dasare bocahe kan ibarat kata ya wong ruwet ibarat kata ngono kuwi. Cuman nek selama iki untuk sementara waktu dan intinya kan ini nenggone dhewe adalah hubungannya adalah masalah pekerjaan guys. Sebatas pekerjaan alias kerja. Dadine ya bocahe Cramana tak kai gayan, tak kai pekerjaan dening cocok ya monggo. Kok bocahe ibarat kata suatu saat merasa ibarat kata gak cocok, mungkin pengen apa jenenge gak melok wong-wong ngene iki, gak kerja ning kene neh, pengen kerja ning laene ya monggo kerja silahkan. Dadi kita ki wong iki Cramana tidak memaksakan bocahe harus kerja melu aku kerja melu apa jenenge awake dhewe ning kene lah. Intine ngono. Dadi hubungannya Cramana ya sebatas hanya hubungan pekerjaan di jam kerja. Beda cerita mungkin nek wis gak ning jam kerja kan kita Cramana ya seduluran dan apa jenenge masalah apa jenenge ngandani kan sewajare tok karena bocah wis umur 19 tahun dan di luar jam kerja. Corongko nek neng jowo kan bocahe dadi anu Mas kok nek liar piye engko nek bocahe ning jowo neko-neko piye ngene-ngene ya wis kuwi urusane bocahe guys.
aku yo gak mau terlalu ikut campur yang sing luwih-luwih cara bocah iki. Sing penting kan selama neng kerja neng kene mergawe aku yo ngandani apik, ngelingno apik. Lah masalah apa jenenge bocah engko ning jaba kok andekan iki polahe ra karuan Sramono melakukan di luar sana, melakukan hal-hal yang kurang apik, Sramono kurang pantas dan lain sebagainya di luar jam kerja ya wi gak tanggunganku guys. Ya Sramono bisa dibilang wi tanggungane bocah pribadi karo bapake, barat katakan ngono. Sing penting saurunge aku wis mengilingno untuk Sramono contoh aja neko-neko, aja aneh-aneh dan lain sebagainya. Kita kan sing isone kan mengingatkan, tapi kan kita kan gak iso njogo 24 jam. Toh bocah ya wis gede, ora bocah wingi sore kan. Dadi dhek kan iso wis iso mikir iki apik iki elek ngono lho. Dadi andekan bocah yang nglakoni elek ya engko resikone kan ya ditanggung dheweke dhewe ngono to guys. Seenggake kan wong-wong ngene iki wis mengelingno, cuman saurunge engko sesuk adalah apa iker bocah engko kan rene mergawe rene, cuma mergawe hari keloro rene kan bocah. Lah kan ku iso apa tak elingno cuma ngene tak omongi lah. Dadi engko masalah di luar itu bocah kasarane melakukan sing ngene dek sing ngono engko kan resiko kan bocah saurunge kan mesti tak menehi wawasan tak gak kurang-kurang lah mestine. Selama nang kene wong ngene iki engko leh ngandani, tapi masalah engko wi endinge bagaimana kan ya kembali ke bocah. Karek bocah iki kena dijak nengen apa milih mubeng-mubeng ning jaman nasura enak ibarat kata ngono. Dadi wis karek pribadine bocah dhewe ngono guys ya. Dadi ya ngono kuwi aku bener apa kleru. Dadi engko coba sampean apa jenenge sampean komentar, sampean apa mesti tak waca guys komentar sampean. Dadi Sramono ngene iki meng Sramono pemikiranku ngene iki wis pas apa urung, bener apa kleru, bener apa salah Sramono aku ngono kuwi. Karena posisi bocah ya bocah wis gede guys, wis 19 tahun. Plus wis tahu rumah tangga, jadi kene ape ibarat kata ngandani sing berlebihan pun aku rumangsa kaya gak terlalu duwe hak. Engko dikira wong ngene iki terlalu ikut campur. Wong bocah ya wis dewasa, ya wis kategori dewasa. Jadi aku yo ngandani itu seperlunya dan seikine lah Sramono guys. Perlune wae lah. Cara mergawe ning kene ya aku gur ngandani nek ning kene kudu jujur, ning kene kudu telaten, ning kene kudu resikan, kudu ibadah dan lain sebagainya. Kan ngono nek wong-wong ngene iki nek ngandani selama ning kene. Lah nek wis ucul kok kene kan ya ibarat kata karek bocah lek ketika bocah engko ibarat kata kok mulih rono menggok porane kuwi ning dalan bocah mbuh model piye kan yo gak roh Sramono. Tapi biasane aku lah gak khawatir ke depan iki nek enek rewel aku gak terlalu khawatir karena apa? Nek enek gak bener nek enek bocah kuwi engko niat teneng kene kuwi gak beres Sramono, niate suatu saat bocah wi rewel, niate suatu saat bocah wi katakanlah niat elek, iki nek dipilih andekan wi mesti karo Gusti Allah dikei ngerti. Wes mesti konangan cara ape ngapusi, ape nyelinduti, ape apa mbok didulik-dulik nih kayak model piye biasane dikei ngerti awake dhewe mesti konangan ngono lho. Maksudnya ngono. Dadi ya kabeh kita hanya positive thinking, sing penting nek awake dhewe iki niate apik mesti karo Gusti Allah dikei apa dalan sing apik kan ngono. Masalah kok Sramono kok ndelalah naudzubillah min dzalik sing dijaluk ya aja sampe sing ngono kuwi lah pokoke guys. Tapi kok Sramono terjadinya ngono kuwi ya wis garise ngono wae. Sing penting Sramono aku ya fokus ning apa jenenge kehidupane awake dhewe sing biasane untuk kedepane. Ngono guys, jadi membantu ya seperlunya dan semampunya. Dan mengarahkan sing penting diarahne
mergo masa depane cahe diarahne maju dening kena diarahne kono engko nek suatu saat gak kena diarahne ya wis bejane ya ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.